Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuhara suimah los. Ayu lek damis. Iki bantakne spadel rantek ya ra bala-balapan ini sing ulang tahun ya Jal. Kira ora kendi iki lah. Selamat ulang tahun ya Le ya. Nggih, Mas. Muga-muga panjang umur, akeh rezekine. Amin. Muga-muga Muka-muka apa leh? Jalan apa leh? Jalan ya, oh bun. Oh cuma berdisi tau leh. Gih, duit disi. Gih, merdama disi. Iya, sebenernya merdama disi. Pacaran yo oleh, tapi yo pacaran. Eski bakal tak kau gue buri ya leh. Gih, biar kepangan mungkin mau yo cah lana mangane yo sini sini. Gih, kadang pak soalnya ini bu, kasih kadang. Oke, bacaan ya guys. Tak kawani nguri ya. Oke, ngene bacaane ngeri tak kawon. Ben mesti selamat ulang tahunnya buat Mas Padel iki. Wis ngono ya. Jenenge apa le? Napa? Padel sapa le? Padel Seta SHETA. Lah lah wong kae jenenge kok yo angel. Ngono ki YouTube iki ya angel golekane Padel ngono. Kaya lek Damis, lek Padel. Lek Padel. Cah nomo jenenge lek Padel. Ya wis tak bawae ya Le ya. Makasih ya Le sebelumnya ya. Wis tak gawane nger. Oke, ketutul nang nger iki ya. Bapake jeruk. Oke, kita bakal berangkat meluncur di tempat-tempat keramat. Wis tak celukane wong-wong. Tak jipuk anu nger. Yo gak iso ya iki pancen yo tukang sotenge lagi. Jablok. Tak kayak kesana di sini. Aduh ya Allah, rekasan gue. Berangkat, mami damis. Oke, iter panganan. Ayo ya. Ayo nek basuh gini tak celuk ani wong-wong. Rahasia ya. Loh, kontolnya apa? Ceblok. Oh mbak, mabur kabeh ke. Ger. Wah, do ceblok iki. Lah iki ceblok cipok pisan. Kabeh le. Iki nek gak mbok cipok remuk le nikinya. Lah iki nggih dhewe mong. Iya. Iki bancane cah nom-nom mau lho, ulang tahun. Ya dipakan yo cah nom-nom biasa dicuwili sithik-sithik ngono kuwi. Eh, nek ora tak ngono kuwi lah ya. Cah nom biasa panganane enak. Gaya mangan. Ora kaya mbok-mbok. Alah. Gagenan. Alah, enek anu nggih awat. Tuh. Sempak. Ayo diceluki sapa ya? Den. Nya celuki Den. Abang. Kembah kami celuk. Bah nah. Ini. Nyambah tampani mbahku lho. Aduh, iki berkate iki. Kene ra wis. Kene. Mbekane pedot. Heeh. Acara opo ki, Mang? Opo kene lho kok tak dodok klo mek telek poleh. Kene lho, wis konae lah, wis. Sana. Wis. Coplok ambekane. Iki. Ulang tak kadang. Sendi. Emang mabur kabeh? Mabur. Wis njaluk sapa kono? Ora ra nek entek ora. Kita kan enggak minak sih. Entek ora. Jagongan kene iki mbok bengok metu kabare. Halo, halo. Lek. Lena. Kape ni? Hei. Ayo. Oh, nah. Hei. Wes dah pangan? Heh? Wes dah tepangan, Jatim. Pindom.
wis tok dal. Bos karep arek kowe. Lah kuwi ning anunan ku lho kertas minyak. Itu dadi ndok kadas. Ndok ngono kok ya. Kajian yo, kajian yo. Mbah Kemi, di Mbah Kemi. Tak terlalu nunggu, Mbah Seri wong. Mbah Seri wong. Dah jungok se. Wes ada di panganku. Wes ada di pangan. Jo jo, wes ada di pangan dhisik to. Wes ada di pangan dhisik. Welas sing gedhi aku. Dindum, dum, miwake dindum, sing rantuk, sing rantuk dindum. Dindum. Bukakno di loro. Wis jare senani mbah lah amoh balung. Wis kita dicerat ya. Mbah Sumini ku lho ambek kok kayak kertas minyak aja mbok ciproti kabeh to. Engko sesuk ben dinggo neng ngono. Acarane iki jek akeh kuwi Mbah Damis ki. Ora iki tok. Kene lho ambek kuwi kene lho. Zaman. Nah. Wis dah mandi sik, masalah buntel-buntel kowe, Zaman. Alah udah diceluk domah kok ya ben ngono dadi pangan kono. Nah, tapen-tapen yen parek. Nah, enak kae, Mbak. Nah. Soale de kanane. Wes, wes. Wes. Wes dadi pangan. Ya ngono. Segare di arune neh nek kaken dilongi tandas. Setole, dilongi lek ru, neng lek ru engko wong-wong ku lho. Eh, sapa neh? Bumbune anu ora. Kalau balah kai balah. Ya buntel lek ru. Bumbune kelapa sithik-sithik ae ya. Bunde engko bumbune nah. Jadi kok mangan dhisik lesu. Kae biasa kuwi. Isma ramela untune loro. Bumbune loro, Len. Aku mek yo. Ya wis sampe. Kalau sampai lah, Klode. Aku ulang tahunnya padel nger, timbang rati pangan, wong nom ipangan ane sidik biasa. Karena ya, tadi buntel. Kalian yo, gak pangan yo. Yes. Apa itu iba? Orenek mi. Sesuk ngemi dhewe sing akeh. Oh berkate, Mbah Nah. Ke damelek yo, yo ngono kuwi kok. Anak yo ngono kuwi kok. Wis enak. Nenek, Mbah. Napa? Terane cah enom ku mau lho, padel. Cah enom lho. Kok ngono ki dicuwek tok iki sama timbang gaya-gaya tok ae. Napa nek iso tangan? Aku gak mangan. Gak mangan wis wareg. Emang enggak ya kok enam? Enak seger yo. Aku wareg ya bar mangan mau. Kowe roh dhewe lah. Mangan opo? Tempe
Mangan guys, pasti kayak ambeng lek dames dipangan. Ambenge pasti ora apa. Sedeng e. Sedeng e. Pesen yo spesi Mbak Sambyo pesen. Iya le. Pesen ono kuwi canom-nomen. Gak. Cepu. Nangkana kan nek ngene. Heeh. Ayo. Hai Bang. Mana pengen apa emang? Dapangan Mbah ku seneng kok tampah kula Mbah. Eh, sini tampah kula ndang nah ngono. Nah ngono. Wong mangan saiki iki ya sabira ya. Apa pengen mangan? Enak Mbah kuwi selada. Selada. Le. Kok nunggu? Jan dia. Lah ya jam 3 lah kabar tenang. Pamindo ora mangan. Kalau Mbah Anu Mbah Kem mau jare mbok kei baru. Mbah Kem. Bunterlan iki lho. Mbah Kem. Berasanya ya, Mbah. Iki kok kaya bae. Mbak Indah ketok ya apa enggak ambeng neh iki kok. Ya apa ulang tahun mbah apa neh iki kok. Lah kok Mbak Indah ku lagi kok canom canomno bar mangan den iki kok lembut den. Perkara anu. Ya wes gre. Berkat. Mbak saya lembut iki. Iya. Iyo iki kok gak salah entuk Mbak Indah mbok jam piro iku. Sen. Sen. Kuwi bakal mang berkata Mbak Dam wis berkata Mas Padel. Kancane. Nang kacamatanan iki. Heeh, kacamatanan. Tironan. Lebase uman pora. Buntelan ki. Bahasa buntel apa bahasa? Wah, wow, bar mendarat nih, Mbah. Mangan iwak, eh. Nanti parani, Mbah. Ono berdarat mangan iwak, kok. Lah ya mendarat mangan iwak. Lah. Bacaan nih, Mbah. Bacaane cah nom-nom ku lho, Mbah. Tak gowo rene. Ngono tak berkat nek tak gowo rene nek. Nah, Mbak Indah ya jare apa? Jare Mbak Indah apa gawe tumpengan nggo. Paling yo rantek nek nggo. Yes, eh, rantai gorene. Iya jelas ya. Rantai gorene. Ini kita bawang. Bawang gitu. Nen kok tunggak no muka-muka rantai dan gue. Pokoknya celui. Celui ben nganu. Lambang mbak. Neng dia sen. Nen kita muka-muka Mbak Indah gue. Oh, ambang ogak payuneh ya, Mbak. Ngoworin. Iya, Bu. Nek iki kok kaya iki, Mbak. Saya itu nak ngene kae, Mbak. Mas Ide iki warek kok. Heeh. Enggak paham bahasa. Wis ndang tak nembah. Kok nek tak berkat nang Mbak se. Wis berkate yo ngono kuwi. Sapa nek kira-kira? Mbok urung tok kene nek. Urung tok kene. Berkat uraturane wong bagus mbek ayu wae yo ora masalah. Enak sih. Enak ta? Enak bener Mas. Mas saiki nek gantek bene. Aku yo melok pengen iki Mas. Iya telat Mas iki. Pengen. Wes tak akeh. Wes kali songku kala isane ngger ngono kali sane. Heh, karo ono aku. Timun. Lha kok kok kan. Ya dikongkon aja nek aku gak iso. Nek ora murah, Kak. Heeh. Apa enggak apa-apa. Timun apa-apa. Ini kok melak pangan apa mesak aku. Enggak ada. Ada. Jo jan kok untung. Melak 17an melak ora? Melak, Guys. Acarane piye, Guys? Acarane main bakte. Heh. Acarane main air, lah. Lah, enggak sepan aku. Apa
tapi ora popo. Pokoke ireng Mbak Kota. Yo. Kita tunggu para. Betul Batra. Betul Batra gelem lah. Jelas saya balah iki kok tak tekokare balah gelem ora iki. Ora kan kan nature. Meni-meni kaya apa, Mes? Meni-meni kaya apa? Anggur sepan, hitam putih. Penting kan pabriknya putih marane. Bakal apa gawe gebrakan paski paski baraka iki tapi pasti bisa. Yo gak, Mbak? Bisa lah. Tekan di mlakune. Lah wong kono upacara kok upacara memperingati hari 17 Agustus iki ditunggu yo. Ibu-ibu kita bakal memperingati hari kebangsaan nasional, hari kemerdekaan ya, hari kemerdekaan. Tahun piro mes? Tahun 17 Agustus tahun piro? 45. Kita diperingati oleh ibu-ibu yang ruwet mes. Nggak ke pabrik siapa? Nah, apa pabrik siapa? Aku nganggur kelambini anak gue ini. Mas, aku nganggur kelambini anak gue ini. Langka, ya lah. Kan gue ku putih orang kemeja. Teh kemeja ya, mas. Iya, mas, sekarang pas gue ini piye gue nusak semuanya. Kau teater, sing lengan dawa ya nengguri. Kau lengan anu. Kau lengannya tumpuk, i. Tumpuk rapopo. Ya, kita tunggu ya. Tunggu gari, pokoknya gebrakan baru, Lek Danis. Anu. Ngarep bendera bersama ibu-ibu kita ditunggu pokoknya ruwet. Wis pokoknya sini ruwet iki. Kok buket sih. Tak kan pitik yo wis. Tak kan kita gak enak kok. Ora dicacak yo Mbak sih. Pitik ya alhamdulillah mangan. Pitik enak kok. Kene sing ana. Lah wong campuran iki majikan. Nek wis entek dentek baru pekerja. Iki Isma untune loro. Eh, nek kene iso sempat sing pancen sapa? Pitung dinane. Pitung dinane. Sus. Aku dikongkon jenenge aku anggur adem kemringeti ngene aku gowo. Ha iya, wis ngono. Mantu gak gedhi ringet. Wong ngene iki seneng 1 kg. Lah apa iki, Bang? Ora dipangan ya ora apa-apa. Dipangan enak sego buka. Lah wis ya semene. Wis semene. Oke. Assalamualaikum. Ada teko nek menang ora uman. Engko engko wonge napa jabe diceluk moh kok. Gatel tangan. Ya iki. Thank you. Wes do siap nganggo kelambine. Ijik sok pusuk sok pitulasan nggir. Sok pitulasan ayo. Kilek dame sampe gawe upacara bendera bersama ibu-ibu ruwet kain kambing putih wis kelarisan ya nek dame sek total apa nggih untran-untran kene ora untran-untran upacara bendera versi lek dame sereneng pokoke iso ngalang-alang lek dame saya YouTube sapa yo youtuber sapa oh nyanyi lek dame yo yang antusiasnya ibu-ibu ngene sak dari ngono nggir wis do bingung. Gambar lagi memperingati je yo, susah ditunggu ger, gebrakan lek dames susah, wah kah ide ni lek dames, so susah kau nak terima boleh hiburan karo lek dames, hiburan cari, tak gambar, mana seneng kau ger, ibu mana sudah seneng ger, pas kau masak olah dewe lo, mana seneng banget pas, yo aku gelem. Jadi tak kongkon masak, aku bancaan 17-an, terus tak kaya bocoran, aku gak kabut delok. Jadi kaya tak kaya bocoran. Aku ben, wah tanggal 17 elok damis lah. Rame, jadi aku buat delok, aku gak buat delok, aku tak tau linteng. Anu perisi lah namanya aku. Semuanya ya, ya sampe kan. Lek damis, mangga. Coblok. Pokoknya nek gebrak-gebrakan baru yo, ngeri nek dawis inspiratif, kondusif, solotip, isolasi. Gambar tanggane. Saya digambar gelem, Ger. Enak pokoknya iku model piye tanggaku. Engko bakal upacarane nang kene. Ayo kono bersama ibu-ibu. Wong ini kan rada adem. Oh, ono sing kuwo biar ben sing nom-nom kok panasen.
pacarane yo dadi ne nek japrek tak kon golek anu apa jenenge golek pring berdinggo ngerek bendera merah putih Indonesia tanah air kulit damis dadi apa garing sok ben dadi komandan apa koramil apa gubernur arek ger aku wis ngono ya wis sing penting donga-dinunga ger sing penting panjang umur seger waras iso nglakoni apa ae ger sing penting sing bermanfaat berguna bagi orang lain ngono ae ger sing penting wis bondo donya iki pasrahno karo sing gawe urip yo bondo iki mung titipan nek atine seneng ini lho golekane angel yo gak goreng wis donga-dinunga panjang umur seger waras didono sengkalan cedakno rezekine didohno blaine wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.